Iya, ini bengi tiang menawi sampun ngertos jejere urip niku ciri-cirinipun kados pundi, Mbah? ciri-cirine tiang menika enten tondo. Tiang nek pun ngagem cahaya teng dadane kalih wonten mahkutane nika sampun nyedhaki. Nggih. Keturunan ratu, duka ratu saking bubutan sing sirih saking pundi kirangan, tapi wonten tandane Kados komandan menika nggih, Mbah nggih. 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 Seledet ngoten ya, Mbah. Nek contone sing saking Tuban menika tasih Terus niki lak kathah, Mbah. Tiang sami napa debat rembakan babakan satriya piningit niku, Mbah. Sedaya tiang seolah-olah merantos satriya piningit menika, Mbah. Enten ingkang sanjang niku wujudipun daging menungso, enten ugi ingkang meyakini bahwa itu adalah napa keadilan alam, enten ingkang sanjang niku mpun riyin wonten Bung Karno lan sak sanes-sanesipun. Nah, menurut pandangan spiritualnya Mbah Gareng, kinten-kinten satriya piningit menika terus pundi, Mbah, penjelasane? satriya piningit mangke wonten jejere teng tanah Jawa sing Jawa Tengah, nanging nenggo mungkin nek pun enten babaran peperangan sing intine sabda Palanaya Genggong pun nagih janji kepethuk kalih Ratune Brawijaya Majapahit sakbadane perang nembe wonten satriya piningit. Merantos goro-goro riyen nggih. Dereng wedale. Satriya piningit menika napa mungkin ingkang badhe ngratoni bumi Nuswantara menika, Mbah? Satriya piningit menika nek sampun muncul menika sing saged ngrengkuh utawi ngreksa tanah Jawa Tengah sing intine mun jejer Jawa sing Jawata. Ampun kados sing dilampahi sakmenika kula kalian panjenengan sedulur niku isine mung jawal kalih jampeng, nek omong goroh utawa godhonan mun umum. Mula bener sak benere mboten wonten nek enten tiyang wedi. Mboten enten bener, termasuk Mbah Gareng kathah sing nyalahno. Kula dhewe lah nggih salah jejere tiyang gesang. Mboten umum kalih tiyang. Contone kados mbak utawa ibu dereng pirsa daleme pun kula aturi sakmenika piyayine. Nah, nggih menarik niki, bahas mbake sing sebelah kanane panjenengan iki nggih. Wau kan jenengan pun melampah ten daleme mbake niku wau kados-kados Kodokan. Nah, ngoten niku, Mbah, ngapunten nggih. Kok saged ten pundi-pundi, ten Kediri, ten Tuban dalam sekejap mata kados kok perjalanane Kanjeng Nabi niku buruk kilatan cahaya niku, Mbah. Niku raose pripun, Mbah? Kok saged persis omahe pojokan, madep ngaler. Lah ngoten niku pripun to, Mbah? Raose, kula namung pengen ngetos raose. Niku mboten raos. Niku nek kagungan aji satyangin saged matur digabungke kalih jejiring urip sengenge bumi urip utuh, mboten duwe gedhe, mboten bisa cilik, saben metu nggih utuh. Mula omong sing walaka Bangilan arah tengah kidul. Merak-urak pojokan. Nggih. Lah ngoten niku langsung ketinggal Padang CT nopo toh pripun dah ngoten niku, Mbah? Mboten kok Padang. Kados bumi urip, bumi sengenge. Dos niku nggih enten omong nggih walaka. Ampun dados tiyang niku dados gendruwo utawa weden. Tiyang niku saged seduluran omong aja goroh apa eneke.
Nggih. Berarti penasaran soal kula. Sapi angin. Damel sapi angin nggih. Rogone ten mriki tapi jeroane saged ten pundi-pundi ngoten nggih ibaratnya nggih. Nggih, ngapunten jejer sapi angin wonten mahanani alam. Keliling nggih. Nggih. Manggene wonten bumi lintang. Mbah, dek wau kan panjenengan mbon maringi nasihat kalih kula, kalih derek-derek sedanten menika. Tiang sepah kalih niku seolah-olah kados pangeran katon. Dados nek kula kalih derek-derek niku mboten saged napa istilahe nyenengaken tiang sepah kalih nggih uripe tasik nyandung jrimpet ibaratnya napa leres niku, Mbah? Matur suwun aturipun Bapak. Menika paribasane rikala rumiyin wontene niku saestu aturipun Bapak. Mila gandeng jejere urip disekawit menika entene banyu abang lan putih. Niku saka Bapak utawi Ibu ampun ngantos pisan-pisan wantun kalih sesepuhipun. Dadi simbol ngagem merah putih nggih tandha negara Indonesia. Jadi bisa disimpulkan bahwa ketika kemudian seseorang anak itu ingin berhasil hidupnya di dunia dan di akhirat, salah satu jalan adalah membahagiakan kedua orang tua dulu. Aturipun Bapak kirang jangkep. Nggih. Nek kalih sesepuh taat boten mantun menika mahanane nyambut damel utawi kekarepane kabeh nek akhirat boten saged. Nek boten manggih ki jejere urip. Ngoten nggih. Ngapunten. Nggih. Niku urusan donya berarti nggih. Misale Mbak niki ampun ngantos kalih sesepuhipun mantun, mangke tujuane saged terwujud. Tapi nek tujuan akhirat nek boten manggih ke urip, para sedulur ngapunten dereng saged. Kok kula mboten saged mboten dereng saged. Mula nyuwargane wonten bumi rembulan, iso gedhe iso cilik. Nek purna bulan bunder upama tiyang niku saking senenge utawa saking ayune. Mula kathah sing disandang bumi neraka. Iya terus bengi. Tiang menawi sampun ngertos jejere urip niku ciri-cirinipun kados pundi, Mbah? Ciri-cirine tiang menika enten tandha. Tiang nek pun ngagem cahaya teng dadane kalih wonten mahkutane nika sampun nyedhaki. Keturunan ratu, duka ratu saking bungutan sing sirih saking pundi kirangan, tapi wonten tandane kados komandan menika nggih, Mbah nggih. Nggih. Seldet ngoten nggih, Mbah. Nah contohnya sing saking Tuban menika tasih wonten cuman tasih manggone wonten dodo. Nek teng daerah Tuban utawi dusunipun mun kasebut Mbah saged tetulung. Ngapunten, Mbah. Terus kula pengen ngertos pengalaman panjenengan namine tiang sepah kan kathah diaduli tiang, dicurhati tiang. Mbah iki aku arep pegatan. Wah, iki bojoku ngeten. Nanti Mbah enten pengalaman misale kasus badhe pegatan terus jenengan ojo larang enten kisahin mboten ngoten. Wonten nek menika ajeng pisan saged cuma ditandha nalika saking sisila pernikahan utawa mantenan ketemune jarak satuan pinten lan gumul kepanggih pinten niku teng etung kagem perdukunan Mojopahit saking silsilah Brawijaya sing ngomong Sabdo Palon. Anu kados napa misale derek ingkang napa contone Mbah sing mara ten ngene jenengan nggih swanten ngene panjenengan wis ben ora arah sida pegatan ngenten napa boten kasus ngoten niku wonten nggih niku nek sampun runtut areruntungan anggenipun metik dinten kalih pasaran wulane jangkep
sedaya niku enten boten isah, boten saged pisah til, berarti kasebut trayek utawi stempelan ajeng montang manting kados dening ulo tapak angin boten iso pisah kanthi salawase. Kata Kula riyen niku gadah napa kenalan tiang sepah Mbah saking Lamongan. Terus tiang menawi badhe jejodohan menika saged ditingali damel niku saking asma kalih asma. Mungkin niku misalnya masih niki kalih Mbak niki rezekine tumpuk kalih, tumpuk setunggal, tumpuk tiga niku napa leres enten hitungan kados mekaten, Mbah? nek masalah rezeki niku mboten iso. Nggih wonten cuman kekuatane tiyang niku mboten sami. Asline padha senen pone. Sing iki iso sugih, sing iki ora. Lah kekuatane sing si senen pon wau beda gedhe karo cilike. Kudu dirinci ditandha ngagem jangka. Nggih. Mboten kena diitung ngagem jangka. Terus kados perwatakan nggih, misale kados kemis paing. Niku rata-rata wateke pripun, Mbah? Kemis paing misal. Nek kemis paing etang dukun. Kemis niku 8, painge niku 9 jenengane emut-emut para sedulur. Niku nggadahi watak jerengki serai. Dah ben kemeren. Ning boten sedaya. Keras boten. Nek sikap keras. Terus kesayane, keunggulane weton kemis paing niku napa pisane, Mbah? Kesayane keunggulane adigang adigung nek wong mau iso dadi pejabat utawa pegawe. Nggih. Sok gawe olah utawa gawe congkah. Sisi positifnya enten, Mbah? Positifnya weton kemis paing niku. Nggih, kantun piyayi utawi candrane. Niku mirsani ngagem jangka. Tapi kan anu nggih, mboten kok mesti nek weton kemis paing terus ngoten terus mboten nggih. Mboten Enten pertimbangan lintu berarti nggih. wonten Napa, Mbah? ciri khase piyayine ditek-yadeke rupine lan rikmane kados pundi benten kula siap. Janjane wong ningali tiyang niku saged kok, Mbah nggih. Saged. Karakternya ngeten cukup saking wajah mawon saged kok nggih. Saged mboten usah ngagem penanggalan. Contone Mbah dukune dhewe Mbah. Dereng kepanggih kula pun saged matur. Ngoten nggih. Nggih.